Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, para alumni sedaya kemawon, baik yang tua maupun yang muda, baik yang junior saking tahun pinten iku 93 sampai tahun 2012, ingkang mugi tansah saged kepanggih dateng mriki setiap tahunnya, saged makempal, saged silaturahmi baik kepada dzurriyah kula dalem ataupun kepada sesamanya. Sepindah monggo kita aturaken alhamdulillah dumateng Allah Subhanahu wa taala dan ingkang tansih paring pinten-pinten nikmat dumateng kita sedaya, arupi kesehatan, mugi iman, sehingga kita saged rawuh wonten majelis niki dalam keadaan sehat walafiat. Salajengipun sholawat sarta salam muga tetep aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kita antu-antu muga syafaatipun bisa wonten yaumil kiamah. Para alumni, iki kula badhe matur terkait napa? Terkait sambutan saking keluarga dalem, saking kula pribadi niki nggih langsung mawon. Kula piyambak sangat seneng saged kepanggih panjenengan sedaya, baik ingkang kula sampun supe jenenge napa tasih kula emut, kula sangat seneng saged kepanggih panjenengan mriki sedaya dalam rangka memperingati guru kula ugi panjenengan sedaya, nggih punika Hadratus Syekh Muhammad Dhobir bin Ahmad Suhaimi. Mugi-mugi anggen kita rawuh dhateng majelis niki anggen jenengan napa ngusahaken saged rawuh teng mriki, mugi-mugi keparingan barokah, mugi manfaat fid dunya wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Salajengipun ugi niki terus pundi? Ugi nyuwun ngoten nggih. Nyuwun supados komunikasi antara sesama alumni dipun napa? Oh iya. Dipun pertahankan, dipun pertahankan keranten kathah sing napa tasih berhubungan satu dengan yang lain, masih waduh ritek bahkan tasih berhubungan. Alhamdulillah, silaturahmi dawane umur, dawane rezeki nggih to. Sampeyan sedaya kepethuk aktif. Oh. Jenengan panggih kang Yasin pergi liyane, sapa ngerti sudah didalani rezeki nggih to. Kang Yasin iki biro umroh, sampeyan umroh nggih monggo. Nah, ya promosi gratis. Salah sinipun nggih ugi alhamdulillah napa hubungan panjenengan sedaya kalih keluarga dalem ugi tasih sae, alhamdulillah sangat. Iki napa malih? Nggih kula kinten cekap niku mawon, mengke dipun rembag sedaya wonten napa wonten bab niku musyawarah bersama dalam rangka mempersiapkan hal yang akan datang yang jelas lebih baik daripada tahun ini. Gitu. Mugi-mugi ingkang boten saged rawuh saged rawuh dalam tahun depan. Sedaya mawon boten wonten halangan napa-napa. Mugi mugi-mugi sedaya dalam rangka mencari nafkah wonten anak cucu mugi mugi dipun paringi lancar kali Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten cekap semanten mawon saking kula, kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Akhir kalam, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mekaten dawuh-dawuh saking peserta. Mugi-mugi kemawon piyambakipun sami saged nampi lan saged nglampahi napa ingkang dados gawipun, bilih piyambakipun sami saged saling menjalin tali silaturahim di antara alumni napa malih keluarga saha dalem. Salajengipun sambutan yang kedua saking panjenenganipun Mubes Muhammad Ali Ridho dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan kaaturaken. Sehat nggih, Kak, sedanten. Nah, ana masalah? Boten. Nggih, nek masalah dipek dhewe, nggak usah digawa kakak. Nggih, masalah apa? Masalah ini apa? Eh? Dadi duit. Nggih, kabeh iki dadi duit. Iya, nek masalah nanti 72 jare. Padahal bojo siji hake ora terpenuhi, apa nek bojo loro. Dadi 100 sing polemik sing ndak entek-entek ya mergo siji ndak terpenuhi, apa nek bojo loro. Iki lucu. Alhamdulillah nggih, pertemuan dalu niki, pertemuan siang iki saged terlaksana meskipun keterak apa namanya gerimis plus pandemi. Akhirnya saat ini saged ngumpul bareng dari semua angkatan. Ini sebelah kula angkatan pertama, sebelah malih angkatan duka kebetulan apa ketiga apa keempat, soalnya memoni terus terus sampai ngantos galekan niku macam kula samudra angkatan kepira dereng sampean supe sampai suwine mbuh dieling-eling apa ora. Mergo ngumpul ngeten iki kabeh kula yakin mesti seneng dan sing susah. Memang tujuan kula, tujuan keluarga yang pertama jelas kepengin apa? Sedanten alumni raosaken bunga. Ngeten iki gambarane bapak nyaran nggih. Lek sampeyan kan bapak lawasan. Ngene, lek sing dadi bapak ndak usah daftar. Bapak anyaran ngene iki. Terus aku yakin sampeyan kabeh ning kene ya tau ngrasakne bapak anyaran. Ndak usah nglalekne bapak anyaran. Meskipun saiki statusnya kabeh sampeyan iki kan bapak lawas ya. Kulino masalah sampai dadi ahli masalah. Ndak pernah nangis. Udah, sekarang amit. Kali situ, kali situ. Iki bapak lawas iki jajal lek iso tenan. Nah, lek iso tenan aku tak belajar. Oh, ndak kasil toh. Jadi bapak lawasnya sih dipertanyakan. Pisan kas lang. Jajal pisan kas ya. Dia langsung mawon. Pisan kas ndak nek. Niki kula kalian gremeng-gremeng kalian sedaya alumni terutama dari Tulungagung gadah kekarepan yang gadah keinginan sing tujuane damel kemaslahatan bersama, kemaslahatan semua. Ya kuwi lho. Diantarane badhe ngawontenaken apa jenenge? Garam sawah wakofan. Niki sing khusus Galek Tulungagung nggih. Selain Galek Tulungagung mboten sanjaya. Soalnya jauh. Jadi niki kula fokus teng Galek Tulungagung. Mungkin Bojonegoro lek sing daftar nggih Pak. Nggih. Jadi garam sawah. Jadi garam sawah. Alhamdulillah pondok niki gadah sawah wakaf. Sementara niki tasih digarap tiyang Jawi, terus niki mungkin sak mantune masa niki badhe kula garap kalian alumni. Sing manfaate niku mengke jelas ketika panen saged didamel napa nggih perawatan pondok kalian sing paling baku agenda tahunan yakni haulipun Abah. Jadi garapan bulan harapan satu. Jadi niki mungkin mawon saged terlaksana masa panen niki mungkin 3 bulan lagi masa panen. Jadi kersane napa agenda tahunan kula panjenengan kabeh iki ndak begitu berat. Mergo gadah jaringan, itu sing pertama. Tapi niki khusus damel Galek Tulungagung. Nggih, Galek Tulungagung. Iki Galek Tulungagung ini ora. Mboten enten perwakilane. Oh, Galek Samudra kok. Karo hari Tulungagung iki wis pas lah diwakili cah loro kuwi. Diwakili hari Samudra pas. Engko sing panen sing tandur Samudra, sing panen hari iki ya pas. Cocok gitu. Jadi niku sing pertama, terus mungkin enten usulan malih sing kedua, tapi niku mungkin boten kula sing nyampaikan, terus sampe sampaikan niku mawon. Nah, terus yang usulan kedua niku mungkin kersane disampaikan lingkunge, kula namung bahas masalah sawah. Keranten beberapa tahun memang kula kita kok enak peluang apik apa gak dimanfaatkan. Jadi sawah niku mungkin sing tujuane jelas didamel acara tahunan ngeten iki. Soale acara tahunan ngeten iki jelas utame dan ageng diantarane den amrih rada enteng ngarape damel sawah. Muga-muga sawahe panen apik. Terus selajengipun setelah niku alhamdulillah kula garap sementara niki garap pertemuan kalian alumni selapanan pisan. Iki kula tasih fokus teng Kecamatan Bendungan kalih Kecamatan Brigin itu selapanan pisan. Insyaallah niki mungkin lek mantun niki paling pulih golek kare. Insyaallah teng Bojonegoro. Selapanan pisan Bojonegoro. Oke, saya ngitan saya mulang mungkin saged teng Jawa Tengah. Tapi sementara ini kula fokusnya sing gede-gede dhisik. Mungkin Bojonegoro baliknya teng Tulungagung. Itu sing kula terus sifatnya tetep sifatnya napa ngaji. Jadi kula ndamel selapanan sing saged tingali teng YouTube kalian Facebook. Itu pondok dan pondok, jadi tetap ngaji kitab, tradisi santri ya. Siji tetep yo maknane utawi iki iku kang aran ing dalem tetep damel carane iku. Lan kudu ya kudu maknane, dadi tangane kudu diurep-urep yo mim yo mubtada kok khobar sak teruse ngoten. Iku tujuan kula satu ya silaturahim plus kalian reuni-reunian ngombo kesel. Yang kedua ini nerusne tradisi. Jadi kula yakin jenengan kabeh teng mriki santri. Jadi santri milih pada santri. Di antara ciri khas santri ya maknane. Wis ngoten ta. Jadi itu sing kula bahasane. Jadi mugi mawon niki fokus teng Jawa Timur riyin saged terus saged teng seluruh alumni sing wonten nggih alumni Banjarjo, alumni Banjarjo. Mungkin ngoten riyin kersane mboten kedangan kula lek nganiaya anak kula, dadi ya bapak anyaran iki. Terus yo kula ndak kaget lah, sama ndak kaget soalnya jenengan wis waleh rasane dadi bapak anyaran. Akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mengatakan dawuhipun saking Besari kedue panjenenganipun tebih kula ringkes niku punya program tidak untuk meringankan acara yang seperti ini. Beliau punya program nanam sapi ditanduri ben oleh hasilnya ini dalam acara seperti ini. Tapi ini nanti dibebankan ke alumni sekitar Jawa Tengah, nggak usah ya, Jawa Tengah pakai macet ya, depan ya, ini macet jadi sumbut. Jadi namun alumni tunggal mawon. Tapi kalian terkait maos panjenenganipun punya program sing sampun berjalan buatan hubungan maos kitab penyakit itu tasawuf kira-kira satu alumni penting penyakit itu tasawuf terus kita mulai lagi. Monggo program sebelumnya ini kanthi kira-kira penjelasannya lan jono penjelasannya tetap dapat dimulai sebagai pun mengenai panggilan kita dapat itu tentang panggilan mendapat lagi tentang panggilan panggilan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Selesai. Iki poin nopo nih? Saking kula pribadi, kula matur suwun. Serta panjenengan selaku santri, selaku santri ngabah. Yes, pokok matur suwun partisipasi dan sumbangsih pemikiran pokok kabeh dan matur. Tadi kula ngobrol ngaji, poin apa sih kabeh wis tau diomongi itu sepuh-sepuh sing lambe bener. Ana sing pas mulai ihram, mesti masih mulai ihram. Kok kok dengani? Menawa sing kakukan mati. Menawa sing mati. Terus senior-senior terus ana sing bak barang dhewe omah. Nah. Lah ning kono jawane bakur. Ning kene bakur iku wong ngaku. Ya Mas maksudnya. Opo. Terus kula mewakili Ibu dalam hal ini juga ketua panitia banyak terima kasih sebesar-besarnya untuk senior-senior alumni santri ngabah dengan berbagai macam pemahaman mendapatkan bimbingan dari almarhum. Yo sami-sampai kuwi ora anggap sami yo karepmu anggap sami kabeh. Kayak wong Bojonegoro. Berlainan musik. Tapi apik. Penting muktabar. Penting muktabar. Lah kok yo. Penting muktabar. Ku keterangan muktabar tanpa NU, NU. Wow, kula ngangen-ngangen apa ya sing kudu tak sampaikan ngono. Kula tahun piro kebetulan omahe kae. Ada program karo silaturahmi ngajak sama kanca-kanca alumni. Pojok curhat. Kreatif kan. Ini tempat, ini majelis Abah berjuang dari titik nol. Zaman santri pertama, siapa lagi? Santri pertama. Wah, iki pas santri itu bisa. Jadi Abah berjuang dari dadi kiai iki ora kaya saiki. Saiki ndi sampean adep sekolahan enek madrasahe kok kayak asrama sampe diceluk Abah. Nek kiai dadakan di Kang Budi. Ndi? Nah, kuwi. Dadi kiai iki kok mulai sekarang jadi ustaz itu gampang. Bahkan jadi mursyid pun gampang. Mau ada capek jadi mursyid. Kembali kepada majelis. Abah biyen ngerintis kondur iki oke senior iki syukur kok sampe susah biyen piye. Manasi hubungan genteng kobok antai-antai. Jadi berjuang iki berjuang ora glenter penak ndak urip ora glenter penak. Kanjeng Nabi dibalangi Kang Bukhari kae cek coba Kanjeng Nabi dibalangi kae. Kembali kepada majelis ini memang dari saya pribadi nyuwun nek kanca-kanca alumni kang majelis iki majelis sing apik wae elek sampeyan iso nilai dhewe. Tenaga-tenaga pendidiknya juga jelas. Adikku iki liyane kono iya jelas. Ustaz-ustaznya jelas. Aku njaluk dhewe uri-urinen. Paham carane iki. Uri-uri ra ketan enek anak didikmu taruh di sini. Ben opo? Tolabul ilmi ini tetap apa? Amal jariah itu panggah pelaku. Jadi ini kalau musyawarah kalau kanca-kanca wong duwe. Cah wis senengane cah yatim delek kene. Udah Gus nanti saya biayai semua. Manjak makan enek. Sampai ngerti tamu pusing ngomong-ngomong kaya FPI wedok-wedok. Ngapunten. Wong madhab lain aja yakin sama saya. Sampai-sampai itu bisa madhab, ya gurune padha, sebenarnya padha. Bahkan orang Tionghoa, orang aku pamer, orang aku dukun enggak. Itu yakin sama saya. Apa masih saya? Ya, saya tasuki. Piye bahasanya? Kembali kepada pokok utama. Kula suwun sedanten berpartisipasi nguri-nguri majelis panggonan iki. Apa berjuang? Ya, mungkin kan mari anu sing dadi biasane ning kene jembalikan bal-balan iki kenapa? Kalau bal-balan garisan juga gede, terkenal kan kuat. Dosa itu. Kabeh kula murid-murid. Tak jamin ora anakmu metu teko kene goblok tak jamin. Tak jamin pinter. Elek-elek ini Kapolres iki ngormati aku. Kapolda iki kelas ecek-ecek ngene ora tak hormat elek. Kentut muncul glegeken. Kita itu di dunia kan cuma begitu waktu pemenang bisa sepuh-sepuh kita amal jariah apa yang nantinya akan menolong kita ketika kita sudah berpindah alam. Kula suwun muri-muri panggonan iki. Ora tak jamin duit ora. Oh duit tok diopo kita bangun besar-besaran tapi ora enek penduduke. Kayak kok. Muri. Nggak usah budi lawu, aku dimakan titik, ketok luwe cukupnya teleke atau cukupnya emit perkara apik aja wedi. Poin paling penting kula suwun semua muri-muri perjuangan apa. Sakit dipahami. Orang aku sing dadi kiai, aku ora cocok karo kiai, ora bayaran. Mungkin sing ten mriki adik kula ali nggih. Kalih iki kalih mulang. Adu tugas. Kanca-kanca tak mau liwat senior kabeh kampung iki. Sama Kak Mahfud ya? Nah, iya lah Pak Budi. Apa? Bengkel ya Pak? Saiki kiai. Lakone nggih kan macake tok-tok rada kali dunyan iki saiki. Insyaallah, insyaallah. Alhamdulillah. Sing sowan pun kathah. Ngapunten nika dereng pajak. Monggo lah gaya-gaya kira-kira punya saya bisa ambil di mananya monggo supaya tempat terapi ini tetap mau semakin baik lagi. Kayak saking kula poin paling utama soal selanjutnya monggo dimusyawarahkan monggo. Ngono ya sih. Ngoten. Saking kawula saos semanten menawi wonten lepat ngapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mekaten bae saking panjenengan. Jadi mugi-mugi mawon kelapaten saged nampi lan saged lampahi kami kesewau mari kita meneruskan perjuangan saking panjenenganipun Romo Kyai Muhammad Dahlan As-Suhaimi dados monggo gimana peran serta kita. Pun serahipun wau. Salajengipun ngapunten wau dawuh saking Zeki sakderenge musyawarah niki kawula kalih rencang-rencang nyuwun dawuh-dawuh saking panjenenganipun santri pertama sing mondok teng mriki. Dalem ngapunten asmane sinten, Pak? Pak Mahfud. Oh nggih. Kula dereng tepang salah. Kula santri sing paling biyen sampai sakniki sing dereng tepang nggih. Nggih dereng tahun pinten? Tahun pinten nggih? Oh, benar. Dados niki nyuwun dawuh-dawuh. Oh nggih. Dawuh-dawuh saking panjenengan nggih mangke kagem motivasi kangge padha-padha niki anggenipun kesemangatan wonten mriki. Wekdal saha panjenengan kula sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kebangsaan kula wabil khusus keluarga Pak Kiai Dofir yang hormati dumateng saha sedaya kagunge, senajan kula dereng kenal ingkang hormati. Alhamdulillahirabbil alamin dene punapa ing sonten menika kula panjenengan saged mangpal wonten menika majelis. Mugi-mugi kateguhan kula panjenengan ing saat menika pikantuk hidayah minaya saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi santas inggih punika ngawontenaken kholipun Pak Kiai Dofir Suhaimi, mugi-mugi lagi pelaksanaan ing saat menika selamat mboten kalangan sanggar punika. Tapi mari selawat salam puji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik dumateng para alumni ingkang hormati secara singkat mawon. Dados iki jenengan sedaya kang dereng kenal kali kula, jadi kula ngajeng ngomong lan sithik. Jadi iki ningali dalam keadaan riwayat-riwayat Pak Dofir. Dados kula niku napa ken ngundang Pak Yai kaya-kaya ning mabur sebab napa? Sebab niku jaman waune Pak Dofir niku dereng dadi kiai, soalnya kiai niku loro. Dados masjid niki sing ngimami mboten Pak Yai tapi enggak kami kula. Jadi kula kon ngundang Pak Yai niku rada abot jaman waune. Terus sampai dugi niki harus muni Pak Yai Dofir niku rada abot. Jadi Pak Yai Dofir jaman semono niku wau niku mbok menawa pun pikantuk kudrate Gusti Allah gitu ya. Jadi pada waktu sing wonten wau koyok-koyok Mbah Nyai. Mbah Nyai ini koyok-koyok mboten seneng duwe anak dadi kiai. Jadi sedaya niku kula niku paham. Sebabe napa? Mbah Nyai niku seneng nek Pak Yai Dofir niku duwe bondo akeh ngoten to intine niku. Jadi karepe niku mulang kula siji loro kali Mas Wandi niki kaya-kaya mboten entuk. Lah niku Mas Wandi. Jadi untuk khusus kan kerja. Jadi nembe ngeten perintah, iki perintah niku jaman riwayate Pak Dofir. Lah lajengipun waktu-waktu niku kan jaman wau kan dereng enten listrik. Lah saniki sampe nu penak menawi listrik jaman wau niku sing paling brugal nggih Edi niki. Lah sebab napa? Kados niku wau sing bocah cilik napa Ali. Jadi enten turunane. Jadi waktu kula nak ngaji, ngoten niku niki mesti njaluk gendong kalih bapake. Niku jaman dis ale-alite. Jadi Pak Dokter ngaji kali kula niku dimare dimaroplek. Niku piyambak digendong kali Pak Dokter kula mlaku kali ngaji jaman semono. Tapi kula niku nggih kesabaran. Jadi wis dhewe maneh niku tugas Tugasnya Pak Dofir, kula saka omah niku kepengin golek ilmu. Ya sak-sak entuke niku nggih kula nyanyi niku jam semene. Jadi mugi-mugi kanthi sing kula omongaken kula panjenengan iki, mugi-mugi sedaya niki kok sing sampun pikantuk ngelmu saking Pak Dofir, mugi-mugi dipun ngamalaken wonten ing pisan-pisanipun. Mugi-mugi kanthi ngarake ilmu untuk berkah manfaat Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kula panjenengan dipun saged tiyang ingkang akhirul hayat wa timlana bil iman wa til husnul khatimah nggih. Coba semanten taune kira-kira nggih lali. 85. 85. Nggih, Pak. Kira-kira tapi ini jenengan yaya, jenengan yaya. Lah niki waktu pertama ini nak sekolah kan jenenge sebenarnya kampus tua. Kan sekolah niku sepeda jenenge niku, jadi dengan motor. Terus kaya Pak Ben niku jane wong nggih kasar-kasar niku wong kepengin duwe duit niku iki ambekan kali Pak Nijat tangane niku dijak mulang bengi dolenan niku lho. Iku ngepit ngoten dina ngepit tonten niku lho. Kula napa yo kok kula sugih kok koyo motor jan nanti kula yo celak ati niku mesakno, tapi kula pemondok nggo mantok nang kene tinggal Pak Diki niku biasa. Nggih, jaman wonten ngoten niku. Dadi rekoso jenenge. Jadi jaman kono niku mondok niku mboten enten cara kiriman mboten enten. Jadi awak dhewe wis golek duit nang mriki ngoten. Luwe-luwe niku nak bareng-bareng itu undangan tahlilan dan dakwah. Wis nggih, ngoten nggih. Kula menawi kata-kata kula wonten kesalahan kula ingkang sedaya kawula kula wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambahan ngomong monggo. Monggo, mungkin ngomong monggo. Oke, nggih. Nggih, niki nyuwun wekdal malih kagem sinten Kang Bukhari nggih. Kesane sekedhik cerita dawuh-dawuh napa ingkang sampun dipun tampi panjenenganipun saking panjenenganipun Kyai Muhammad Tijani. Dumateng panjenenganipun Bapak Bukhari dan saha panjenengan kadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmadu wa nasta'in wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad amma ba'du. Wonten kersanipun Bunyai Mahmudah wa dzurriyyatiha mulyakaken kanca-kanca alumni ingkang kula banggaaken kula tresnani. Secara singkat kemawon kula cuma nyataken ngendikanipun setunggal Gus Edi bekal ngendikanipun senior kula Kang Mahfud, Ki Mahfud. Ya kula boten ngono nek Kang Mahfud nek dadi kiai. Estu. Ning alhamdulillah sedaya kula minangka qada Allah. Saengga piyambakipun diangkat dados kiai ing Percikan. Kula lajengaken iki ngomong secara politik mawon. Untuk politik para praktis iki. Wong kabeh boten. Boten politik praktis boten PKNU nggih boten PKB boten napa wae Golkar boten. Iki politik santai. Sedaya ingkang dipun ngendikaken Kang Mahfud wau memang terus kula ngraosaken piyambak. Lan ugi ingkang dipun ngendikaken Gus Edi wau ingkang leres sedaya kula leres. Dadi dados kiai niku memang perangkat dari nol. Kula dados wau kula mriki niku tahun 91. Prosesnya di panjang ajeng masuk mriki prosesnya panjang. Nah, boten lepas sekitar 3 tahun. Ini boten sampai cerita kemana sesore telas. Lah, kalau dalam mriki sepindah niku enten Nggih Kang Ruswandi, Kang Mahfud niku sampun doyong. Kasanes-sanesipun kula nambah lepat niku nomor induk, nomor kaping sekitar 12 nomor. Tapi kathah ingkang sampun doyong. Wekdal kula mriki niku santri mboten nyeluk yai niku yai mboten. Pak Pir. Termasuk Kang Mahfud niku nyeluke Pak Pir. Masyarakat nyeluk Pak Pir. Jadi Pak Dofir. Tapi nyeluk Pak Pir. Lah kalau ngertos santri mriki das wau sing manggen teng mriki sementara waktu niku enten 12 ngoten Pak. Niku ingkang manggen yai niku nembe Pak Ruswandi. Kula nggih kaget. Kenapa santri kok karo kiai ora nyeluk yai? Nyeluk kok Pak Pir. Ternyata teng mriku enten gejolak politik. Politik kekuasaan kiai terus. Ketika Mbah Suhail almarhum sedo, kula niku cerita, niki critani tiyang sepuh mriki. Putra-putra putrane Yai Suhail niku kesyahidane. Wekdal sewau setir imaman niku dipasrahke santri sing paling senior. Mereka sebut namine. Kranten imaman niku paling penak. Sering diundang ke berkah. Berkah dobel. Berkah dobel, kadang itu angkopan. Saking asik. Kalau rasakan piyambak akhir-akhir ini kan kalau nggih. Berkah dobel. Nggih. Berkate dobel kadang-kadang tapi mboten selalu. Kadang-kadang itu apa? Kowe kosong iki sing repot terus kon nyiseni kan iki sing repot wis ora entuk wis ra iso nyambut gawe kon nyiseni amplop kosong kan iki sing repot. Akhiripun kula wekdal wonten mriki akhir kanca-kanca nggih menawi nggih enten sing lawas sing masuk mboten enten. Nah kami itu kados karo Mahfud karo sak badan kula. Niku kantun makmum. Makmum kalih antarane Kang Ruswandi kalih kula. Nyeluk yai. Lajeng salajengipun kula sekitar 7 bulan enten reorganisasi penggantian kepengurusan kula disudik secara aklamasi, secara ngertos aklamasi sepakat dados lurah Ponorogo. Jadi secara singkat kemawon ingkang akhiripun kula mainaken politik kula, boten politik praktis. Yen sadèrèng kula mainaken politik kula izin kali yai terus wau. Kula izin nyuwun izin kali yai menawi lari pondok iki mangke melakukan sesuatu sing boten peran panjenengan kula nyuwun dipun maklumi yai. Nggih selagi ini boten melanggar syariat. Akhiripun kula gawe pengumuman santri pondok ingkang purun gondrong kula ken gondrong. Tapi panjang-panjang akhir termasuk Kang Kandar Jongkong, Kang Matori Jongkong, termasuk kula dhewe masuk isah pundak ngaten Kang Mustolis Cilacap kathah ingkang gondrong. Kraten apa kula gondrong? Sing nyepeng imam dirasa sengiti kali wong gondrong apa ora? Kesan boten kerasa mboten. Jadi politik kula. Ning nggon saya boten politik praktis lho iki. Politik penggeseran. Akhiripun ya sedikit demi sedikit pundi kang boten diremeni cah bodhok kula lajak nglakoni. Boten seneng cah bodhok bal-bal karo cekak, kol kan bal-bal karo cekak. Sampai kok jadwalaken bal-balan bakdo asar. Bakdo asar. Kok jadwalaken seminggu sepindah bal-balan teng lapangan miring niku kapak cekak sedaya. Waktu sok jengkel, sok jengkel. Sing jandamel kurikulum jadwal waktu nggih kula. Nggih konten. Kula kurangi sedikit demi sedikit. Ingkang pungkasanipun akhire bocah sepindah purun ngakoni kali Yai Lufir bahwa Yai Lufir kiyainipun ingkang asli. Lama-kelamaan ya ingin besok besok kerjakan enten musibah beberapa musibah kula dipun tampi nang kula wau kabeh. Nggih, Swarga kesanipun Allah Subhanahu wa taala. Di antara lah saged jenengan pahami. Kados pundi perjuangane ngrintis pesantren iki mulai nol sampai terkenal dikenal kali masyarakat. Iku dereng kasus 9 pinten nika sedanipun Kak Soleh. Luar biasa malih pondok mriki dapat perlombaan dukun sekabupaten Trenggalek. Kak Soleh itu dipun kabaraken digondol gendruwo utawa jin. Sampai pondok Kamulan bantu, pondok Jajar bantu, pondok Darus Komaklan bantu goleki Kang Soleh ingkang sedanipun keli. Jawabane dukun keranten apa kados ngoten cah pondok padha mbak. Jawabane dukun keranten cah Kang Soleh niku mboten keli tapi digondol gendruwo. Lah sing dibantu pondok-pondok sampai jadi patroli sak pondok iki do beton ditutup ompreng nampak ditukuki ngubengi alas kidul Kamulan. Alas kidul Kamulan dikepung bocah pondok tengah, pondok Jajar, pondok ler. Nak mriki cuma blitar mriki. Tapi enten hikmah, enten sedanipun Kang Soleh niki enten hikmah. Akhiripun masyarakat Baruharjo mengetahui bahwa ten jedak mriki enten pesantren, enten santri ini. Sebab boten asal boten ngerti nampi enten santri ini. Sampai roh desa niku mboten ngerti. Padahal wekdal niku sekitar santri sampun selangkung. Kuwi kudu dijaga sat polisi. Sebab kula lurah pondok. Di pondok niku kula kentil kula derman kula ya mlayu keranten napa kula nak kambek polisi kuwatir dijami sangu. Lah enten salah siji dukun, enten sedinten niku dukun sing mlebet mriki lebih dari 5 orang. Bedheke sami, gondol gendruwo, gondol jin. Cah pondok digondol gendruwo, gondol jin iku sedaya sami. Lah niku ingkang haripun tilare nyemplung keli Kang Soleh niku Kemis injing wekdal kerja ketemune Minggu injing. Boten nyama mriku. Pinten-pinten niku. Tapi setiap musibah saged dipun pendhet hikmah lan manfaatipun. Pramila menapa kula lan sedaya pikantuk musibah ya aja susah-susah banget. Ning kula ngomong ngene boten musibah kula mungkin kula susah. Ning minimal kula sedaya saged belajar setiap musibah ingkang menimpa kula sedaya tetep dibalik musibah enten manfaat lan hikmahipun kangge pribadi kita sedaya. Sebab kalau sedaya kula memang ujian saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nikilah menawi kula panjenengan saged mangsulaken dhateng Allah. Nikilah sejatine pendidikan mamba'udah secara hakiki iki. Jadi aja sithik nyalahke wong apa zaman sakniki sing viral-viral teng YouTube kafir, musyrik, murtad langsung jadi ini mboten perlu sak. Agak secara keyakinan mawon kula sedaya niku pun digiring Al-Ghafurlah Yai Muhammad Dhofir teng keimanan, teng akhlak. Bab akhlak sedaya niku ilmu akhlak. Cuma beda-bedaane akhlak hablum minallah, akhlak hablum minannas tadi gimana? Hablum minallah urusan ibadah, iman, kelihatan ala seterusane, urusan hablum minannas bahkan sosial. Pergaulan setiap hari lan sosial kok kita makin kurang paham. Kira boten sing S1 boten mangke boten saged jlentrehaken kok sampe boten saged sinaosa kula nggih. Tesih belajar sedikit demi sedikit tentang organisasi ya sampun wau dipun aturaken Gus Hedi ya kaya apa terus NU ya begini ya iki mau tabarok bareng iki ngoten. Ning kula ngerti siji iki. Nah iki. Tambah iki nggih sesuai kali pengendikan Gus Hedi. Nak kula mboten nyritakaken keluarga yai, kula disertakan sedikit kali Kang Maksud wau, mangko sedhi yai nakal, ya muga-muga saterusé mboten nakal ngoten mawon. Nakal nakal berkah. Nakal berkah. Amin, nakal berkah. Dan iki kula sedaya perlu memahami dados santri niku mboten cuma bisane golek duit tok, minimal saged berpolitik. Ini boten berpolitik praktis, pokoknya bisa niku boten berpolitik praktis. Maksudnya berpolitik itu menyelami, memahami amrih dos pundi Islam itu saged ditampi kali masyarakat niki lah ingkang penting sangat. Ya wis, sedikit kula aturaken politike pondok awal-awal wau sampai kados ngoten. Nak kula critake sedaya permainan politik pondok pesantren mriki, kula mangke boten lemari malah. Sebab kula termasuk paling lami dadi pondok lurah pondok teng mriki. Betul kula diputus dari seumur hidup. Mriki kula terus umur 23, seumur hidup lek kawin ya ora. Terus kula akhir boyong tahun 97 pas pemilu. Nak dibilang tingali sampai bulan Jawa, mlebete kula teng mriki bulan Sawal, bulan besar utawa Dzulhijjah, dinten Tasyrik tanggal 13, wangsulipun kula badhanipun khol peta Tulungagung. Jadi geseran sekedhik. Nanti tingali saking tanggal tanggal Jawa. Ya menika lah ingkang kula critakaken masa lalu pesantren mriki, dos pundi perjuangane yai kang wonten kados wau kangge ingkang kritis pesantren mriki melalui gelombang-gelombang masyarakat ingkang akhiripun saged menepakaken sangantos dumugi sedanipun. Mugi-mugi sedaya kalau dados jariah yai ngantos dumugi ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sisih dadosaken sebab ya wonten alam barzah katur maghfirah rahmah mas ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saking kawula kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhirul kalam, wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang anu pengen matur Kang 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 Halik. Ya. Mungkin pengalamannya kumpul pengalamannya kan sampai gondrong kan. Anjurannya sampean dicak. Bahkan wis boyong, wis utuh. Pengen matur monggo. Kang Taro, matur monggo Kang Taro. Nggih. Jujur. Saat kita lanjutkan pada sesi acara yang berikutnya. Niki sepindah malih, nggih. Pindah malih monggo. Ingkang ngajeng nerusaken utawa cerita-cerita ingkang sampun panjenengan tampi ingkang saged dadosaken rencang-rencang iki tambah semangat anggenipun nguri-nguri pondok pesantren Modal Hujan iki. Dari cerita niku memang nggih sedikit menjadikan motivasi bagi kita, mungkin ada yang mau menambah. Kira-kira ya sing rada suwi teng mriki niki Kang Torong utawa Kang Hujan. Nggih Kang Hujan terus. Rin hujan Gus. Niku salete kalih kula sampeyan niku. Nggih niki Kang Hujan pripun nggih? Niki nyuwun wekdalipun kagem Pak Hujan ngaturaken kedhik-kedhik cerita ingkang sampun dipun tampi selama wonten pondok pesantren Monggo Hujan niki wekdal kula aturaken. Ora hadise sohe dirumusi terus rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukur alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Muqaddimah dari yang sampun ngajeng-ngajeng mawon. Kanthi ringkes minangkani pamundhutipun mbok pilih kula kan derek cerita, cerita napa niki? Ngoten mawon. Kula ajeng cerita ilmu gak pantes, wong sing mriki beda-beda kabeh. Kula tak cerita tahu Sing lautan menuju. Tahu kabeh iki. Kita sedaya niki sangat yo mbok menawi nggih mboten sedaya, tapi sebagian kula yakin di antara jenengan niku. Saged mangertosi kedudukanipun Yai di dalam keilmuan, baik ilmu lahir maupun batin. Kula yakin sebagian anak sing paham. Terus sebegitu tinggi ilmu Yai, baik urusan lahir maupun batin. Yai niku prilakune munggah kula lho nggih, munggah kula ning paham kula. Biasa-biasa mawon, biasa-biasa mawon, sekali santri biasa-biasa mawon jaman wau. Terus ngoten niku bahkan kula nggih nate macul kalih Yai teng Sabit niku nggih, ya, nggih nate teng Sabit kalian mriku. Terus teng mriku Yai nggih medhake sikap-sikap biasa-biasa mawon kalih dianggap santri niku wis rencang ibadah, namung ngoten mawon. Dados seolah-olah boten anggadhahi iki muridku, iki pripun, anak buah, boten. Tapi dengan derajat sing begitu tinggi ini kalih anak didik niku biasa-biasa mawon, boten ngetokno kepengin dihormati, kepengin dimulyakno teman-teman, ngoten niku boten. Lah, bekas kula sedikit kisah niki, bahkan kula niku nate dijak nata galengan. Ingkang pundi teng mriku galengan niku galengan sabit. Mboten iso ditata saking lemahe but niku mboten saged, tapi ngangge cir kayu. Ngangge cir kayu. Dados yai ingkang mendel maringi isyarah dhateng kula. Lah, kula ingkang kon mlampah nyeblokno cir ingkang dipun beto saking dalem sareng kula niku wau. Ngoten niku nggih yai nggih nampakno kula niku wis biasa-biasa mawon. Saking menika pripun lek ningali bahasa kitab kula mboten paham, wong kula aturke kula mboten pinter urusan ngaji kitab. Sebab menapa? Sebab kula jenengan roh piyambak. Teng mriki kula kan rada diakali kalih Kang Bukhari niku sakjane. Dados wayahe kula niku ngaji tenanan, nek kula malah didadekno ketua pembangunan, sak mikir bangunan niki sakjane ngakali kula niku sakjane. Dados pomo gak iso pinter ilmu tenan ya wis memper mawon, wis kula gandul Kang Bukhari niku. Lah, teng mriku yai ngoten niku sifate nggih namung biasa-biasa mawon, jenengan kula kinten nggih kathah kedhik sami mangertos. Nggih wau saged dipun aturaken masalah bal-balan, sinten ingkang matur bal-balan? Kula nggih nate bal-balan kalih yai, nggih nate. Nggih, bahkan bal-balan niku setengah koyok dianjurkan kalih yai wekdal mandhap madrasah. Nggih mandhap madrasah jaman semanten tasik kedhik nggih santri antawis selangkung dugi 3 dasa. Lho, yai niku ngajak, mboten kok namung ngakon, mboten, ngajak. Mandhap madrasah, "Nggo Kang, bal-balan." Pun paham ana sing tukang jimuk bal niku pun paham begini Pak sinten Sairan apa sinten niku wonten ngetan lapangan niku. Niku nggih ngoten niku yai biasa bal-balan kalih santri, tapi lek pas yai ngirim mboten wani gapluk. Tapi karena kebijaksanaane pun paham, lek aku sing gombal terus gak bakal ana santri sing wani ngroyok. Lah, ngoten niku nggih namung sekedap dibeto ya, namung ngoten. Lah, terus santri riyen-riyen niku nggih kados dipun aturke niku wau, pun saking santri pertama diaturke yai niku menyatakan sikapipun biasa mawon kalih santrine. Lah, saged kita bendhet, nuwun sewu niki nggih. Saged kita bendhet nek ningali sak wonten derajat dhuwur urusan keilmuan lahir maupun batinnya, buktine nyatane yai niku pinaringan tugas ngaji ngisi wonten peta niku nek mboten wong alim kula kinten mboten bakal dikongkon ngoten nggih. Kula kinten mboten bakal diaturi ngisi ngaos teng Tulungagung. Lho, wos ngoten kalih murid nggih namung ngoten-ngoten mawon, mboten pengen dihormati, mboten. Saking menika monggo dumateng panjenengan sedaya nggih, kita sedaya, senajan kula yakin yo ilmune mboten saged nandingi yai, tapi monggo tawaduk sithik-sithik nggih nderek yai ngoten, sithik-sithik nderek yai. Senajan napa kemawon, kula yakin para rawuh, kula yakin sing do hadir teng mriki santrine Yai Dhofir niku insyaallah nggih sing sampun kula tingali, senajan secara keilmuan baik kita mau napa niku mboten patek ngalim, saestu mboten patek ngalim, nek do diparingi kuat berjuang niki istimewa teng mriki niki. Duka keranten gendhengan apa keranten barokah yai duka kula nggih mboten roh nggih, soalnya kadang-kadang wong gendheng niku betah kadang-kadang. Nggih, kadang-kadang nggo betah di diolok-olok barang sabar. Iku modal generak iku. Dados malah dadi istiqomah. Dados duka keraton nggih barokah duka boten ngertos. Tapi sing jelas santri Manbaul Huda niki setelah boyong saking pesantren, senajan nalika teng pondok boten ketok mencolok keilmuane, tapi teng wilayah masing-masing niku sami derek berjuang teras ke perjuangan agama di wilayah masing-masing nggih nyatane nggih diparingi kekuatan. Saking menika ngenten-ngenten iki termasuk hormat dhateng kalihipun Bapak Yai, nggih mugi-mugi namung nyadok barokah. Mugi-mugi sedaya santri niki dipun paringi kekuatan, saged nglaksanakaken perjuangan Yai, saged nglaksanakaken ibadah-ibadah kang istiqomah. Makaten langit kula matur menangkani penyuwunane protokol. Mbok bilih wonten klepatan pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mekaten ingkang sampun kula aturaken Pak Uda, meskipun sepindah malih mungkin nyuwun santri ingkang rodok termasuk bahaya. Cara bayane Yai termasuk bahaya sak nanabe kula. Iki paparanipun pribadi kula Paniman Cendong Solo iki jelas mungkin terkait ingkang sami diputuske wonten pondok mriki. Kemudian paparanipun kula pribadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinyale ra kuat, sinyale mboten tiyang maju. Ini kan ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini nuwun sewu sampun sedaya awake mukadimahipun ngajar dalem kepala matur seperti mawon. Mawon kula bingung iki mboten saged ngomong. Nggih, namung nggeraken dawuh Gusti kepareng matur menapa sami. Hormataken kula dumateng sedaya keluarga dalem dunyanipun Yai Ghafur As-Suhaimi. Saking saking Muhammad Ghafur As-Suhaimi. Panjenenganipun insyaallah segenap alumni pun semerep. Kula yakin semerep. Sak semerepe sedaya alumni insyaallah menurut kapasitas pribadi-pribadi alumni. Nuwun sewu kula mboten saged ngomong. Kanten mboten nate dibelajari ngomong. Sak semerep kula nuwun sewu Kyai Ghafur niku yang istimewa. Menggah kula pribadi insyaallah datang sedaya alumni mriki Kyai Ghafur niku tiyang ingkang istimewa. Wa insyaallah dhahiran wa batinan. Kula yakin kula lan panjenengan sami didikane Kyai Ghafur mulai sugeng ngantos sakmenika taksih mlampah dumateng kula panjenengan sami. Kan insyaallah mboten. Kula yakin bimbingan-bimbingan Kyai Beliau mulai tasik sugeng, tasik medhok dampak kalih panjenengan sami sampai sakmenika. Kantun kula panjenengan sami saged ngraosaken bimbingan-bimbingan para. Mugi-mugi atur kula ingkang sekilas menika saged kangge motivasi kula panjenengan sami selalu imut, selalu dipun aturaken Gusti pripun Gus? Napa? Nyambung sambung rasa kula panjenengan sami kaliyan Yai. Kula yakin Yai Gobel niku selalu ndidik kula panjenengan sami. Lah babagan-babagan niku sing sapa-sapa insyaallah pun semerep. Kula mawon tiyang nem sing boten tek semerep saged ngraosaken bimbingan-bimbingan Yai Gobel. Kula yakin lah, kanca-kanca niku setiap ada masalah napa kemawon insyaallah Yai Gobel niku badhe paring pencerahan duka lewat napa kemawon. Kanten namun kula panjenengan sami saged ngraosaken pekedah-pekedah lewat Yai Gobel. Yai Gobel namung lewatipun sing jelas niku saking Gusti Allah piyambak. Nuwun sewu kula mboten saged ngomong, nawi kula ngomong kathah ing lepat kula ngaturaken dhewe Pak. Nyuwun pangapunten. Kula panjenengan sami insyaallah sami pun saged danten pun paham danten kantun kula panjenengan sami nek ngraosaken dipun. Monggo kula panjenengan sami sambung rasa dawuh Gusti. Sambung rasa. Mugi-mugi sambung rasa kula panjenengan sami kaliyan Yai ingkang bersanad sampai Kanjeng Nabi ila Rabbil Alamin pikantuk tetepipun iman padhanipun manah sedaya perkawis ingkang mulia ingkang matlak pangguna akhirat. Mugi-mugi diparingi husnul khotimah. Nuwun sewu ngaturaken bapak kula pamunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nyuwun sewu niki sinten ageng matur malih wonten wekdal. Nggih. Mungkin musyawarah sekedap. Nggih. Nggih, lagi. Niki setunggal mawon nggih. Sinten? Sinten sing siap? Sarip butil, sarip butil. Oh, ngene mboten. Nggih. No, penak lho, udah gedhe tok. Santri paling fenomenal iki, terkenal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwwata illa billah. Khusus kami keluarga ingkang tansah para kawula dipun suwun pun sing resmi sedaya alumni napa santri mung aktif monggo kawula ini rencang-rencang sing sanes kali sing kula tresnani. Terus niki wau critane pripun kok kula mreken matur mboten Pak. Nggih, nek mengenai cerita nggih kula tak kaya cerita. Niki Pak kula nate teng mriki ngono lho, delok macake niku. Jadi saya juga berhak untuk bercerita. Niki nek wau ngendikaaken Yai Gobel, walaupun setitik kula nggih santrine ngoten masuk bagian ada ngoten. Cuma menyikapi ngendikane Kang Gusdan niku memang yang kula ngertosi secara jujur niku nek Yai Gobel itu sebenarnya kiai yang sangat istimewa. Karena apa? Sepengetahuan kula pribadi, mboten gawe-gawe, mboten mergo ngersani Gus Edi, mboten. Memang akhlakul karimah itu memang ada di Yai Dhofir. Nek jenengan badhe madosi guru sing akhlakul karimah kados Yai Dhofir, kula mboten nyembari, mboten semudah kaya awake dhewe iki. Alkisah, delalah kula sering teng pawon kan, sering benturan kalih dalem. Niku yai niku sangat istimewa. Jenengan galih piyambak sing pun nate nyantri teng pundi-pundi. Pundi enten kiai sing selalu basane niku sopan, ramah kalih santrine, nggak pernah nyebut nama langsung? Bukti mboten niku? Napa nate Fit? Mboten. Kang Tafe Rip mboten nate niku. Kang Sarip, bahkan niku sing basa niku malah yaine. Niku bukti keistimewaan Kyai Dhofir yang dohir. Nek kula critake yang batin mboten wonten kalih Gus Edi. Apalagi yang batin. Yang batin juga sangat istimewa. Niki jujur angsal enten saksi Kang Sutris, suatu ketika kula pernah teng Temanggung. Kula rada nakal ya. Kula mlebet griya, saksi Kang Sutris sing uning kan. Mlebet griya kula piyambak niku tiba-tiba rebawani griya niku sangat menakutkan. Lebih dari kuburan. Kang Sutris enten seksi ini. Kula pas kalih Kang Sutris. Ketika niku kula teng omahe kula dhewe ndak berani masuk. Hak kalih Kang Sutris niku sekitar jam 1 sampai jam 12, jam 1 mboten wonten mlebet. Ketika niku kula panik, mosok mlebu omahe dhewe mboten wonten. Padahal kula kalih Kang Sutris mungkin kula pas ketepatan dolan teng kula niki teng Temanggung. Dengan itu pripun niku kula terus cerita pripun? Faktane Yai rawuh. Hal itu sekitar hilang. Nek mboten kita terus Kang Sutris, enten Kang Sutris sing melok semerep nek Yai niku rawuh langsung ning Temanggung semerep. Lah, pengalaman sing ngeten kula yakin semua santri punya dengan kapasitasnya, atau bahasanya Kang Iman kan rada kota, dengan kapasitasnya masing-masing pasti punya. Bimbingannya yang dari mana pasti ada. Ini kula yakin, kula pitados. Makanya janjane kula jenengan sedaya saged nempak sowan teng Balewarjo riyin derek-derek dados santrine yai. Nek kagem kula piyambak diakoni tok niku lho kula bersyukur. Kula niku ketung diakoni yai dados santrine yai sangatlah bersyukur sekali. Makanya kula jenengan sak bener bejo sekali. Karena apa? Duwe guru kaya Yai Dhofir, nek jenengan galih piyambak enten kiai sing selalu basa karo santrine pun jenengan galih piyambak. Sampan pun kenal pinten kiai sing ngoten. Kula nembe setunggal guru kula jenengan sedaya Yai Dhofir. Makanya leres sekali dan Kang Udang ya, termasuk akhlakul karimah, jenengan rasah ado-ado. Semakin banyak jenengan ngertos sinten Yai Dhofir, insyaallah akhlak jenengan akan semakin bagus. Semakin banyak jenengan mengenal Yai Dhofir, akhlak apapun akan semakin bagus. Ning dilalah Sarip nggih mingsone adang ya. Rate iso apik ngoten, Sarip wis eneng ngaten niku. Terus yang ngertine nang mburi adang ora-ora. Telepon nang mburi adang kurang nggih ngapunten. Jelas kula kathah dosane ning jenengan sedaya. Nggih niku sekelumit, mangke nek dawa-dawa halah cah tukang adang kakean ngomong, ngoten mangke kula kalane, kula Kang Tarom. Niku sekelumit yang secara jujur kula alami. Jane tasih kathah, tapi nek tukang adang kakean ngomong lho. Saking nggih karo Kang Tarom ajae kedunge wis bunder lah, kula ya wedi ngoten. Kula ya tetep kalah pamor karo Kang Tarom. Kula mboten wantun. Kangge sedaya kelepatan kawula khususipun kangge dalem nyuwun pangapunten ingkang kathah, umumipun kangge panjenengan sedaya nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhir kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nyuwun sewu kula kinten dawuh-dawuh saking rencang-rencang dilanjutaken tahun ngajeng malih. Ketawise betul menarik panjenengan nggih. Dawuh saking pertama alumni sampai sedanten terakhir Kang Salim niki wau sedanten intine lek diomongi niku mengke mboten telas. Saestu mboten telas. Dadi Awake dhewe nggak iso, Ibu, musyawarah barang nggak iso. Intinya semuanya monggo melihat apa yang telah kita dengar tadi, nggih, ningali nopo sing dados panjenengan panjenengan sami wau pun mirengaken sama-sama niki. Mugi-mugi kemawon kula dalah panjenengan sami tansah dipun paringi saged antusias napa ingkang dipun dawuh-dawuhaken niku wau, lan mugi-mugi kemawon kula panjenengan sami betul-betul saged nglampahi ingkang inti dawuh niku wau. Monggo kula dalah panjenengan sami menumbuhkan rasa hormat kita, menunjukkan rasa nopo lek kabor ten nopo niku namine respect, wonten respect, wonten betul-betul kita itu takdim kalih guru kita. Nggih, mugi-mugi kemawon sedanten dipun paringi saged takdim walaupun guru kula panjenengan sami secara zahir sampun boten wonten secara zahir, tapi secara hakiki kula panjenengan sami boten usah diceritani, insyaallah sedanten nglampahi. Pramila menika niki acara dipun lajengaken sekedhik terkait musyawarah untuk haul depan. Sekedhik lek niki cerita sekedhik damel iki apa ora ya benar. Damel mawon. Dados untuk acara haul ini memang kita dari dalam itu memang membutuhkan dana yang banyak, nggih. Jadi memang butuh dana yang banyak. Nah, karena hal itu, karena haul tahun depan itu masih 1 tahun lagi, pramila niki wujud simpatisan kita sebagai alumni dalam rangka betul-betul membantu meringankan beban dari dalam niki. Monggo kita musyawarah terkait masalah langsung ke dana mawon, nggih, pindah terkait masalah teng dana niki pripun ampresaine ganten niki wekdale tasik 1 tahun penuh. Monggo upami dipun program, upami niku iso balik nggih. Upami monggo kita sepakat 1 juta tahun depan. Misal nggih, niku misal iso balik, aku ndak setuju ya oleh ngoten nggih. Jadi cuma caranya gimana? Nah, ngoten nggih. Walaupun itu tadi sudah ada program dari Gus Ali yaitu terkait tentang sawah. Nah, niki pramila niku kula nyuwun saking sedanten alumni nyuwun partisipasipun terkait masalah iki sekecane pripun. Monggo ingkang ajeng ngatur sepindah kawula aturaken. Sinten nggih monggo. Lek pun kita membicarakan masalah ini kok malah meneng nggih. Nggih, monggo. Ora usah mik nggih. Anu mawon, Pak. Ini kan acara kita bersama. Nggih. Agendakan itu pripun? Lah bawa dari jenengan bolehnya bisa 1 juta ya. Saya ngoten. Saged ngoten insyaallah. Kula panjenengan sami niku pripun kan pihak dalem. Niku sanes acarane piyambak kan ngoten. Nggih. Sanes. Acarane dalem kula panjenengan sami pripun lah. Aku yakin akan kabeh iso ngrasakno. Kabeh iso ngrasakno. Mbok nuwun sewu ora mboten ngetoke mboten. Jenengan insyaallah nggih ngrasakno. Niki pun beda depan mboten dateng wong nggih. Nggih. Insyaallah kula yakin rasane. Mboten usah nuwun sewu teng yaine. Teng panjenenganipun Gus Edi mawon insyaallah ngoten. Saged kula panjenengan saged ngrasakno. Monggo kita sengkuyung sareng-sareng kita bantu mboten anu mboten acara kula piyambak, kula panjenengan acara ing dalem kula panjenengan nderek-nderek monggo. Muga-muga asal percaya. Nek saged di anggar. Acara nyata lho Kang. Awake dhewe sedina ora kok saged tok iso. Kan ngoten. Monggo. Sampun. Sampun. Nggih, niki sedikit kula tambahi dados dipun agendakaken masalah pendanaan ini mangke saged ditarget berapa, terus monggo sistemnya gimana, monggo itu usulan yang pertama. Jadi sedanten angsal usul nggih. Engko kadung ndak usul teko mburi jane aku dipeksa gah aku tau ngarep iki. Mboten meksa, mboten meksa, monggo kita sendiri jadi boleh berbicara boleh. Ngoten nggih, mungkin pareng nggih jenengan usul napa kemawon pareng sing sepindah usulan diagendakan mari kita target nanti bisa mencapai seperti itu hasilnya, caranya gimana terserah nanti nggih. Itu usulan yang pertama. Mungkin yang berikutnya dari Pak Gubernur. Mau. Ananging ada beberapa masalah iki urusane pisan urusan pendidikan. Urusan pendidikan kula imutan wekdal sawau yai tesih sugeng. Asal tapi kantun dawuh saking Yai Jawi. Santri thoriqoh wekdal sawau setiap hari itu dianjurkan, anjuran boten harus anjuran setiap hari itu 500.000 rupiah. Dibuatkan caranya ketua dolen kaleng. Ya, 500 rupiah atau 100 rupiah niku tujuanipun mangke nak melompat setunggal tahun kangge nghadiri kholipun Yai Mustaqim. Jadi boten kados biasa ini urusan pendidikan. Terus enten dasar malih zaman sakniki nggih pecah kejaba kula iki sampe kula niki sedanten. Senaso ten ranting. Nggih saged melu catatan MPC. Iki umume niki sakniki modele penggalian dana sing paling cepet niku koin. Koin terkecil. Koin terkecil nang zaman sakniki terkecil kan 100 rupiah. Iki mangga pendidikan kula Mas sedaya sepisan tujuanipun keistiqomahan. Sedikit demi sedikit tak saged istiqomah. Kalau yakin nak sedinten niku katakan 100 rupiah. Nak satu bulan itu berarti 3.000 rupiah. Nah 3.000 rupiah nak ping kali welas berarti pun medal 3 dosa sekawan dosa 3. Jangan lebih kalih. Nah upami sakniki mboten nak samonten kekedhian niki sepisan niku. Dadi keistiqomahan ibadah niku nak istiqomah senajan sekedhik insyaallah ten mriku enten karomah. Boten karomah duit iki mau. Ibadah napa kemawon nak istiqomah walaupun toh sithik nak ajeg istiqomah insyaallah niki mangke enten hikmah enten karomah. Boten beda kali masalah materi utawa keuangan utawa duit. Boten Rp100 ya Rp200 menawi kira. Utawa sakniki gangsal damel gangsal atus rupiah. Nah, sakniki gangsal atus rupiah dan paringake anake jenengan sing gadah anak ning kados Kang Amir dereng khusus kecil Kang Amir iki. Niki gangsal atus rupiah dan paringake anake jenengan nyoleh gitu. Permen asalnya permen setunggal. Es cepot boten angsal. Kerupuk sakniki sak bungkus isine 5 niku boten angsal sak Rp100, paling minimal Rp2.000. Lah, upami sakniki nggih wau kados anjurane Kyai Jail Al-Maghfurlah dhateng santri thoriqoh utawa sakniki sing dilakokaken teng NU umume koi. Dan saiki upama kula sedaya nglatih diri keistiqomahan dalam hal keuangan, maka tujuanipun kangge menghormat Khaliqul Ilahi sepisan, ping kalih termasuk keistiqomahan itu wau. Di samping itu ada hikmah-hikmah lain. Mungkin saat ini jenengan kan keruwetan kados Kang Taro lah, ruwet men iki Kang Taro, masalah nek duit Rp500 kok opo iki. Wis kadang wis kathah cara alumni mriki nek diomongi muni ngeten iki kan sing mboten nampi sebab mriki rumit, banget rumit. Ternyata teng mriki kados NU Sragen sampai satu bulan ini miliaran, ya gara-gara koin. NU Cilacap ndamel gedung miliaran, nggih. Gara-gara koin. Lah, sakniki upama kula sedaya selingkup kecil niki mau latih diri di model koin, jadi kesadaran piyambak lah ngoten mawon. Nak mati geling-geling langsung sekaligus satu tahun mengeluarkan atau sekian ratus ribu. Kalau pinter ya sebagian enten sing merasa keberatan. Masalah ini urusan urusan hati atau perasaan hati. Sebagian mungkin saged nampi, tapi sebagian mungkin boten saged nampi. Kenyataannya itu dinten iki wau alumni Grobogan masuk rekor. Sing hadir paling akeh. Duka permasalahan iki sing paham kepanitiaan alumni Grobogan iki wau. Kalau boten paham iki. Ya niki lah upami ngoten maksud studi dados pertimbangan kalih usulipun Kang Imam wau ditimbang mangke studi enten usul malih nyumanggaken pun ngoten mawon. Ya, jadi yang jelas dari Pak Puan juga dalam artian memberi gambaran wujud daripada royal kita itu terhadap guru dalam artian hati kita betul-betul merasa dengan tanpa ada beban, itu namanya royal. Jadi yang duwe beban, maka dari itu gimana caranya, monggo. Kalau seperti kami tadi, jadi diagendakan saged. Terus kula niku pindah malih, monggo kanca-kanca. Kinten-kinten sistemnya bagaimana dan ini kita mau sepakat kalau bisa tahun depan kita sampai berapa? Monggo. Nggih. Ya, Mas langsung mau Pak Dik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun nyuwun pangapunten. Kula kepala mengenai acara haul. Suaranya bener. Oke. Mengenai acara haul, kula pinten rencang-rencang sampun mangertos kebutuhan dananipun yang sudah disampaikan kemarin di grup, kurang lebih untuk pelaksanaan hari ini mencapai kurang lebih ya, yang saya tahu 40 juta. 40 juta. Terus cara meraih dana ini untuk tahun-tahun yang akan datang bagaimana? Problemnya kan gitu. Saya setuju dari pendapat yang sudah disampaikan Kang Imam dan Kang Bukhari. Artinya kita harus menemukan satu cara. Ini gaweane awake dhewe. Mosok apa yang duwe gawe awake dhewe ora obah kan gitu. Ben iso kecekel gawene piye carane? Nah, carane ini menurut saya masing-masing wilayah punya keunikan sendiri-sendiri. Masing-masing wilayah, masing-masing orang punya keunikan sendiri-sendiri. Sehingga tujuan akhir itu jelas melaksanakan haul tahun depan. Beban dana jelas. Nek saiki 40 tahun ngarep mestine ya ora 40, mestine ya ngono karena harga pasti cenderung. Dan ini semua yang hadir di majelis ini saya yakin juga mendengar semua, mendengar semua. Harapan saya ketika sudah mendengar semuanya, masing-masing dari kita punya kerentek, punya greget untuk ikut membulung, karena didikan dari beliau Romo Yai Dhofier terhadap kita itu sangat luar biasa. Dari beliau masih ngajar dampar sampai sekarang beliau sudah meninggalkan kita, itu juga masih bisa kita rasakan didikan. Kembalinya kepada apa? Bahasane Kang Wiji tadi, loyalitas. Loyalitas ya apa? Ya nek gawe gampang ki ya mantepe ati. Mantepe atine dhewe-dhewe karo nyengkuyung acara haul Yai Dhofier itu sebesar apa? Ya itulah yang akan menjadi tolok ukur gregete awake dhewe nyengkuyung berlangsungnya acara haul. Tapi saya yakin dari semua teman-teman yang hadir di sini pasti pengen nyengkuyung acara haul, pengen nyengkuyung gawenya pondok. Saya yakin. Nah, harapan saya terhadap diri saya sendiri, khususnya mbok menawa nggih jenengan sedaya sahabat, dadekno lantaran lah awake dhewe nyengkuyung acarane yai, muga-muga dadi lantaran kajate awake dhewe kabul. Kok ketane rada enteng nek mikir. Karena apa? Nek Kang Omar wis gak usah mbok pikir kan, tawakal wae. Grobogan itu dari semula ditargetkan berangkat 1 F. Alhamdulillah ada yang subsidi. Loh, dalam perjalanannya itu malah jadi sak bis hampir 50-an orang. Nek dipikir kanggo sirah ngeluh gak ketemu. Nek dipikir kanggo sirah ngeluh gak ketemu itu. Karena apa? Aku malah mikir malah ngeluh dhewe. Alah, manut kangkong wae tawakal buah sesuk dadine piye gak jelas. Nah, di sini menunjukkan apa? Saya harapkan dari kita semua yang hadir itu punya keyakinan. Kok mesti ana hikmah ini? Kok mesti ana hikmah ini? Ketika kita masing-masing punya keyakinan seperti ini, insya Allah sambung rasa kita terhadap ini, sambung rasa kita terhadap pondok itu nggak putus. Nak sambung rasa awake dhewe dengan yai, dengan pondok nggak putus, oh mesti ya iso nemu hikmah. Nek iso nemu hikmah mesti yo gak awal, awal ki apa? Gak kendel. Apa meneh nganti grundel, mesti lega lilo. Aku duweku 1000 tak tokke 2000 lah. Harapan seperti itu. Duweku 3000 tak tok 5000 lah. Karena ya apa? Yakin. Tanpa keyakinan tidak mungkin kita menjalani kegiatan seperti ini. Lah piye kek? Yo males no, grobogan tekan ini iki yo adoh. Ragate yo dobel. Yo, tapi karena kita alhamdulillah insya Allah punya keyakinan, alhamdulillah kita bisa hadir di sini, keluarga kita pun juga kita ajak untuk hadir ke sini. Dalam rangka apa? Sambung rasa kita biar tetap nyambung. Nah, ini nanti saya yang dituakan di Purwodadi, insya Allah secara pribadi saya sanggup nyembuyung. Apa? Saya sanggup nyembuyung. Tapi nanti untuk teknisnya, strateginya bagaimana? Ya mohon tolong untuk diserahkan kepada kami yang ada di Purwodadi. Karena apa? Itu tadi, setiap daerah punya keunikan sendiri-sendiri. Kami merasa yang saya jalankan sampai sekarang ini dari Purwodadi, wes yang penting gambare kaya piye, ayo sambung rasanya ben tetep nyambung. Wes rasah gagas duwemu pira, duwemu apa, wes bareng-bareng sing penting sampung rasane awake dhewe nyambung. Nah, seperti bujal. Itu sing penting budal. Nek budal wong kan mesti sak duwite budal. Nek ora budal wong, duwite ya budal. Ini yang terjadi di Purwodadi. Jadi tidak ada main pukul rata sekian, tidak ada. Ya alhamdulillah itu yang sudah berjalan dari pelaksanaan haul Yai Dhofer dari dulu sampai sekarang seperti itu untuk di Grobogan. Untuk strategi dari Yai Bukhari ini dari teman-teman Purwodadi khususnya juga sudah mendengar, yaitu nanti kita fokuskan untuk dilaksanakan seperti itu atau tidak, ya nanti kita rembuk di Purwodadi. Yang penting targetnya bisa terpenuhi insya Allah, gitu ya. Yang penting targetnya bisa terpenuhi insya Allah. Ini untuk awal dari pelaksanaan haul disonggo bareng antara dalem dengan keluarga besar ini. Mudah-mudahan awal ini bisa menjadi fondasi untuk kita bergerak ke depannya, bisa berkembang menjadi yang lebih baik. Itu harapan kita bersama. Dari kami, saya kira cukup. Apabila ada kekurangan, kesalahan, kekhilafan dalam kami menyampaikan aspirasi, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkait teknis nanti bisa masing-masing. Terus gimana kalau sekarang ini? Apa sekarang kita mengikuti teknis yang seperti itu dalam artian misal dana katakanlah kita 1 juta, bisa. Yang jelas ini biar tercapai. Jadi biar tercapai anggarannya segitu, ini gimana? Apakah kita tidak perlu mengadakan poin sekian ratus atau langsung kita masukkan kepada masing-masing titik? Pripun? Jadi enak rada tengah, bisa masing-masing titik ataupun bisa kita itu per orang sekian, semisal itu. Tapi caranya nanti gimana nanti? Pripun ceritanya? Nggih. Wau wonten sing pun matur jangan diperlihatkan napa niku. Terus ketok dadi beban. Mau mboten semanten semanten kok. Nah, sesuatu napa sing di wilayah Grobogan sendiri itu sebenarnya kok langsung ketok penak mboten, kita sik nonton kanca sik. Yang dari tidak tahu menjadi tahu, saya sudah tahu menjadi ikut, saya masih ikut menjadi senang malah ngoten. Jadi mungkin tak terus ketok orang bukan, kok berarti harus 30 juta wae maneh. Mungkin malah mentak. Terus ketok wedi dhisik lah sing kadung wedi pikir angel. Sing dikuwatirke teng mriku niku. Karena begitu, lah mau tadinya sudah disampaikan oleh Pak. Nah, untuk yang lain buka, wilayah lain buka, oke. Jadi menggunakan teknis seperti ini memang kita tidak menarget, kita tidak menarget. Jadi royal kita kan mungkin bisa kita batasi. Mungkin kita batasi katakanlah dengan menggunakan nominal. Itu salah satu bentuk daripada royal kita. Jadi bisa kita gunakan dengan bentuk nominal. Tapi kalau semuanya sepakat dengan terserah teknis dan masing-masing titik, monggo. Napa mboten mawon penake? Mboten mawon. Masing-masing titik ya. Insya Allah yang jelas titik yang ada itu sebenarnya ada sekitar kemarin itu 30, mungkin tidak tak gawa, sekitar 30 yang jelas ini yang ada Trenggalek, Tulungagung, Purwodadi, Bojonegoro, Cilacap, Demak sudah pecah orangnya, terus Bluro. Jadi. Yang jelas enaknya sekarang untuk menyingkat waktu teknis kita serahkan pada masing-masing titik ya. Yang terbanyak berarti nominalnya harus terbanyak. Purwodadi itu paling tidak 20 orang, berarti nominal katakanlah 20 juta. Teknisnya gimana terserah. Ngoten nggih? Purwodadi tahun depan 20 juta, teknisnya monggo. Adapun Bojonegoro 10 orang katakanlah 10 juta. Tulungagung 10 orang katakanlah 10 juta. Insya Allah nanti teknisnya biar dibahas masing-masing. Bahkan nuwun sewu itu nanti kalau sampai ada kas itu lebih baik, ya. Bahkan kalau ada kas lebih baik. Jadi semisal target 40 kita punya 100 semisal. Itu nanti kita bisa manfaatkan sesama alumni untuk kita bisnis. Mau dihutangkan pada teman yang membutuhkan, yang penting nanti konsekuensinya harus ada. Ngerti maksudnya? Jadi orang yang ketemu-ketemu tok, akhirnya awake dhewe oleh duit, ngoten. Aku tidak percaya wong tidak butuh duit, kula tidak percaya. Soalnya kula dhewe dawa ngoten. Jadi bisa kita manfaatkan, ngoten. Jadi saya ulang lagi, jelasnya teknis masing-masing titik nanti kula share grup ya. Ingkang derek grup, ngapunten, sakniki terkait grup, ingkang derek grup lek dilebokne mbok aja metu. Nggih. Mbok aja metu. Soalnya nopo? Biar kita tahu apa sebenarnya yang terjadi di grup, ada pengumuman apa. Mungkin ada yang penting kita tidak tahu. Kalau tidak komen tidak apa-apa. Kalau jarang komen, mulai jarang komen aja. Buat itu mungkin teknis niki kita pasrahkan datang masing-masing titik. Mungkin titik ibu dimawon kula share buat mungkin lho nggih, wis acara wis sesuk atau kapan ngoten nggih, kula share grup nanti dikelola masing-masing titik. Yang jelas seperti itu tadi, yang terbanyak dari Purwodadi sekitar 20 sampai 30, nanti targetnya harus terbanyak. Pun ngoten mawon. Nggih. Saya menambah mangke pomo alur wong kuwi sing wis tau rabi amit Mas baru berubah. Wong wadon dodok yek gara-gara apa duit. Wis lagune. Forum manapun nek ketemu karo iuran yek. Wis to. Mangke wis grup apik. Jadi kita sepakat ke depan jangan gitu. Tidak profesional. Barang semua matang, ya. Nanti secara psikologis semua begitu. Jadi ngapunten tak sabotase. Sampaikan aja keperluannya. Hajat iki angkane sakmene. Monggo kanca-kanca sing kuyung sak mampune. Ndak maidu, amit rung bojo, kaya anake pira, putune pira, mbah pun mang wis duwe putu barang gitu. Wae nyaman putu tak bengek mlebu TPA dan sebagainya. Hingga bulan Juni arepe yo. Ora keperluannya angka sekian. Cok kanca. Wah, wis kowe senior-senior ngono yo. Mikir bab angka kan wis blenger ngentek yo. Tiap detik kita kepikiran angka pasti. Bisa ngomong yo ngalim kaya apa nuntut duit UUD, ujung-ujungnya duit. Tadi itu udah bagus, sudah naik, grupnya bagus, memupuk iman kita, mencintai wali-wali Allah. Maket gara-gara iuran duit naik. Ke depan diperbaiki, disampaikan pokoknya aja, pokoknya ini. Monggo kanca-kanca yang mau nyambung puasa seperti yang disampaikan Pak Hajar, yang berkah. Monggo terserah kemasannya bagaimana terserah. Perkara apik ndak usah jlentrehne nemen. Dadi ini malah mandorot itu. Rupanya emang sedekah, sedekah kami memang teko dodolan pitik jalan-jalan dodol brutu, jangan-jangan yo ora karuan. Pakane sing telat babi ya hasil halal nih. Barang apik ora usah kae gonceki. Iku ora forum bakso masake. Itu cah akademik. Nggih. Jadi poinnya tadi segitu angkanya, monggo terserah kanca-kanca sak mampu, sak ikhlase. Seneng ya. Seneng. Bolak tak sampai ini ngapunten tak tahu. Miskin itu mendekatkan kepada apa? Kekufuran. Makanya sugiyo miskin. Saya sering nyampaikan bahkan bangsa apik, bangsa elek kayak ini, Gus kalau tapi anjing. Kalau hutang apa itu? Poin paling inti kalimatnya angka tadi, monggo kanca-kanca sambung rasane pripun monggo, ya. Mosok dadak marah, buat marah isi-isi gitu. Kami kudu ngaku jari wis bunda bit siji. Mosok boten critane, marah kami biasa gede. Nggih. Sing ukur-ukur iso. Aku terkadang aku dan saya mewakili keluarga, walah kok nemene, kok nemene. Piye krasa koyo asor. Gelem aku ora tak colonge proyek sak lete tuah akeh. Untuk tunjuk, jadi poinnya itu aja. Tidak usah dipanjang kali lebarkan. Kelas 50.000 kamu kowe tak ndonga kula matur suwun sampeyan wis dongane bapakku ya guruku. Wis matur suwun. Harus ngomong Yazid bapak. Gus gampang. Mosok kudu tak jarene direktur harapan. Kudu santri kene lho kuwi misi-misi Cina bisa. Soal santri kene ngaku-ngaku apa amal ibadah dhewe. Niku nggih, berarti kadepan poinnya aja disampaikan soal teknis ketidak kan bukti sepuh-sepuh sarjana. Bukan muslim sohek. Samping yai sing sok ya kos sak sembarang. Nggih niku dadi sing tak bejokan sik ya. Poinnya aja sampai disampaikan. Ngoten mawon. Syukur anggaran-anggaran juga kepakai ngoten mawon, enggak usah. Tak perlu. Ya ora. Nggih, wis setuju kan? Nah, nggih. Kuwi mang aja miskin. Islam miskin, tolong. Urip ning dunya susah nang akhirat. Ibadah kurang mungkin ojo entel kaya gremeng ya lucu pawon kotekan. Sugiyo. Kanjeng Nabi nyambut gawe mungkin ketemu ora duit. Terus bahas bab receh-receh. Ngoten nggih? Tak jalur kanca tetap semangat. Nah, berjuang di jalur masing-masing, di jalur brambangnya, di jalur lain-lainnya semua berjuang kangge anak bojone. Nindakne syariat Rasulullah. Musim-musim pagi. Ya. Ngoten nggih, monggo. Nggih. Kula kita secara jelas dados monggo jenengan kula piyambak dawuh saking Gusti monggo sampun jelas. Pun niki mangke kula tanggung jawab kula kalih kanca-kanca niki namung set titike pundi mawon nggih monggo kersa kita nggak usah mengatakan ngomongnya gimana pun monggo kersa keikhlasan kita masing-masing nggih mugi-mugi kemawon pertemuan iki saged manfaat barokah. Pramila niki nyuwun donga saking Kang Sofyan Sauri ingkang nembe wonten mriki mugi-mugi tansah dijabah nggih. Dados saking kawula minangkani penata acara menawi wonten kelentanipun nyuwun agung pangapunten kula aturi wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Hamdan rabbil alamin. Rabbana lakal hamdu. Allahumma sholli ala Muhammadin. Sing nom-nom, sing tuwek-tuwek kena asi ono iku kabeh. Besok aja, Mas.